Selamat malam, Mbak. Jeng aturaken wilujeng sugeng dalu mbak cangik mbak yulimbuk dalang alek. Iki jadi basa ngendi? Dalang kok alek, Thomas. Alek. Nah iya, dalang tuh biasanya apa? Belakangnya tuh oh gitu Sugi, Narto Sabdo, Bukan, ya. Anom Suroto, Mantep Sudarsono. Ah. Dalang kok alek. Sudebyo. Oh, no burine. Enek. Oh iya, kayak zaman saiki gitu loh dalang. Alek iki aneh artine kok, Mbak. Apa tuh? Angeluri luhuring kabudayan. Eke apa? Angeluri luhur endahing kabudayan. Luhur endahing kabudayan. Iya. Eke Kabudayan. kabudayan kok ek. Oh, Ka. K. Ka. Oh, berarti dudu Ono. X toh. Bukan, Oh, bukan iya. bukan Master. Oh, bukan X ya. Bukan. Aleknya ALK. Iya. Alek. Oh iya, ya wis wangun nek wong telu ngene. Alek. Alek. L. L. Elisa kue dul. Dul. Lah kok dul? Lah kok iso Lah dul? yo kan ini biasanya kalau trio kayak gitu. Al, L, Dul. dul. Kayak Maya Istianti ki. Kok apal men pasaku kok ya ditepung ning dhisik, Dok. Derek tepang, ya, gulon derek langkung, derek gulon Derek tepang. Derek tepang. Tepangnya di dugang. Dugang itu apa? Dugang itu tepangnya ngene lho, ngene lho. Kuwi jenenge tepang. Itu jejak. Jejak, betul, jejak. Lek jejake anu Gareng Purwodadi ke jejak ya jenenge. Jajak. Oh iya. Redo wis pokoke di ngapunten niki kula sowan kaping pinkul kale. Alah, Ping Ping pindho. dua. Ping Sing dua. rumien kan ning SD itu tuh. Iya, ning- sebelah betul. kono. Yo lopongan itu loh. Iya. lapangan. Basa Lopo. Jawanya apa sih? Alun-alun, bukan? Hah? Lapangan tuh basa Jawanya apa? Lapangan tuh alun. Ya lapangan. Ya. Oh ya lapangan. Yo Kon- kudu lapangan. Apa? Siti Wiyar. Siti Wiyar ya apa Mas? Ngati-ngati loh, kalau S3 loh. Siti itu. Siti lemah. Oh ya lemah itu Siti. Wiyar ki ombo. Jenenge lemah sing ombo kuwi jenenge alun-alun. Oh ya, alun-alun itu Siti. Wiyar. Oh, Siti Wiyar. Niki Siti Wiyar juga sini. Nggih, Siti Wiyar. Kene ya Siti Wiyar. Oh, nek carane apa yang Yakin ini kan termasuk Siti. Bude juga Siti namanya. Iya itu. Niki Siti toh. Nah. Wo lek niki Siti sing bahaya kok niki. Kok bahaya ngapa, Mas? Sing iso gawe lindu ki ya Siti ki. Kok iso gawe lindu? Lho gara-gara nek Pacitan obah ki ya Siti ki obah ki bengi. Oh, dadi ki ojo nganti obah ya. Ora nek obah ki ku abruk kok ya. Iki Nggih, sowan Mbak mari. Elisa iki cerdas loh, Neng. Nggih, Cerdas. Hati-hati, iya. Nggih. Kalau hewan kaki 4 kaya dening wedhus. Wedhus itu beranak atau bertelur, Mbak? Yo mana? Mana? Ya, kalau wedus kan menyusui mamalia. Beranak. Beranak. Ya. Yen to banyak Banyak itu unggas kan? Ya. Bertelur. bertelur itu kalau goyangnya cuma sekali, tapi kalau goyangnya 3 kali itu akan beranak. Nggak percaya? Enggak, Ini ki banyak hitungannya cuma 1, coba tangannya gini 1. banyak satu. Mikir di sekeleng ya. Coba. Nggih. Terus dipegang tangan kanan, coba Iki dipegang. sulapan iki. Ya, enggak, pegang tangan kanan. Jajal yo. Ah. Gerakan 3 kali. Coba. 3 kali. Nah, Tuh 2, 3. ya beranak apa enggak? Apa Ben. apa Dua, yang ini tiga. bisa beranak? Coba gini. Ya. Tuh Gerakan. Tuh 2, 3 udah. Sudah kira Jawa. Apa? Kowe kurung wayahe. Apa itu? Sik to. Ya. Parek pripun? Iki kok iso beranak 1. iki? Ah. 1, 1. 2, 3. Marai beranak apa ora ngono? Iki to. Heeh. Ya delok-delok to. Tekok titin ya. Marai beranak enggak tin. Kayak gini. Mbak Tati niki piye? Iki kok marai beranak ki aku rong tau Aja beranak. dileng lagi le. Apa aku boten, iso boten. tanpa bojo ngene gimana manake wes? Mik. Manake piye? Ajar. Kok yo ngene kok iso Siji. marahi manak kuwi lho. Kok
ngene kok iso marahi manak iki kok yo nggo dhewe. Iki rumus apa to Pak Dalang? Eh? Kok ngene marake mana gitu? Ya takon Titin kae. Mbak Tatin. Jenengku ki Tatin. Mbak Tatin. Titin kaya wis kenal-kenal. Aku kenalne wegah kok karo sampean. Kenal kok salah. Aku wegah masalahe. Pegang apa? Tatkalane ndek ben nika jenengan dalam lak Yogya. Nggih to? Yo jane ngendi jal? Jenengan aja panggih kali kula. Ning jenengan napa niku langsung ditempel. Kula ndak mau. Maksudnya? Lah maksudnya pripun lho jenengan panggih kali kula langsung ditempel lah mau kula. Lah Kowe ngejak ketemune ditempel. Ditempel aku mau. Kamu nggak mau Ndak ditempel? mau. Kaya wong lanang apa petuk Tatin kok ditempel. Wala yo, langsung. wah iki pedos. Iki ki ketemu aku lagi pisan Ditempel itu nyeluk si jeneng we kleru kok saiki malah ngandake arep ditempel iki maksudnya? aku arep takon. Tatin ngendi ayo sing ditempel? Sik aku arep takon. Oh. Yen saka Yogya arep nang Magelang lewat ndi? Muntilan to. Muntilan. Ana jembatan kae jenenge ngendi? Pasar ndi kae? tempel. Pasar tempel. Ngomong. Oh, maksudnya ketemunya menjaluk ning pasar tempel. Yang kedua kali malah saya ngeri meneh. Kok ngeri piye? Tak tanggape emoh kok. Mbak Tatin iki mbok tanggap 40 juta enggak mau dia 1 jam. Untuk nyanyi. Gila. Ora sombong to kuwi to. Iki jane ngandake endi to apa to? Jenengan nak kula calangi ndek ben nika. Heeh. Dicarangi live streaming langsung nyanyi di Parang. Ndak mau to. 40 yuta kowe gelem yo. Nyanyi. Ya aku wegah dipanang kok tugel ndasku. Lho, boten purun to. Ora gelem to? Yo nek diparang ki piye? Ya gelem wae ngopo ora gelem. Iki jane aku ngadeg apa ora iki? Ngadeg. Tolong dicetakke lho, engko salah pemahaman penonton streaming Mbak Tatin. Kono paranono dhewe. Coba. Sik salaman sik. Ben tempel ngene. Nah, iki jenenge ketemu ditempel yo iki. Aku teko gasik mau kok. Pripun genahke diparangi maksudnya piye? Mang anu piyai Parang niku lak enten sing ngajeng duwe gawe. Aku tulung calangno Mbak Tatin. Sareng kula calangke jenengan, Mbak, jenengan mau nyanyi di live streaming langsung di Parang. Jenengan enggak mau kok. Ya enggak mau jajal nek kowe gelem po. Yo jenenge neng Lembeyan ki sing siji kecamatan Lembeyan, sing loro kecamatan Parang. Ngono lho, sejatine nek kene nek Magetan kuwi ana kecamatan Lembeyan, ana kecamatan Parang. Lah ngopo awakmu kon nyanyi neng Parang kok ora gelem? 40 yuta lho. Lah kata-katane di Parang ora. Aku mudeng. Piye? Pak Dalang juga dapat loh. Dapat job barusan, dapat telepon aku. Iya. 100 juta mau berangkat enggak? Dalang. Mau. Mau ya? Mau. Dalang di Palu, mau. Oh, modar e. Dalangnya di Palu 100 juta. Estro. Sabar enggak, Bu? Nyamuk. Ya ini ki nyamuke Pun metu. mengatakan mana mau kesan. Lah ya kuwi nek urusan di Parang di Palu ya kaya ngono. Ora ngono, ya ora jelas kok mau ngerti-ngerti. Kene ya ora gelem to nek misale arep ditangkap 100 juta tapi di Palu wegah padahal di Palu tuh di mana tahu enggak? Lah ya meso lho, Sa. Ngerti ra di Palu, ngerti ra nggone? Ora di tok-tok. Lah piye? Di Sulawesi Tengah jenenge di Palu, Dalang di Palu, ora kok di tok-tok gitu ora. Yo konsepnya padha wae yo. Oh, kuwi mau ya padha wae karo kene Parang karo Lembeyan kuwi Lah mau. iya. Oh, ya ngopo parepe mau ora gelem lho. Ngene wae cah loro iki sok ben ditangkap awake dhewe. Ning ndi? Kok nyanyi nang gentong. Gentong. Gila. Gendong mah kok Gila. Awakmu gelem apa ora? Piye? Cah loro ditangkap 60 yuta kon nyanyi nang gendong. Gelem apa ora? Sedeng apa ora? Ya Pertanyaan sepiro gendonge? Engko nek pertanyaane musike gendongnya sepiro aku? Boyo takon penonton sik audiens ditakoni. Gentongnya Desa cilik. gentong enten mboten ngono. cilik kok gede gendonge. Kok nek ora sedeng ning lumayan Oh, lho desa bisa. gentong. Ya iki. Lumayan gede, daripada kowe wayangan nang biak. Hah? Di biak ono gelem po? Ya aja. Wayangan kok dibiyek. Ngopo? Ya gelem apa ngopo? Dibiyakin luar negeri. Iya ya aja. Di biak iki
daerah ngendi Lesa? Kalimantan. Papua. Papua kuwi ning Biak kono. Ya wis pokoke iki karo seneng Perkenalan matur dulu, Mbak, sembah perkenalan. nuwun. Nggih. Anggenipun saged gelar pertunjukan wayang dalu menika. Saiki arang-arang lho Mas Gareng semakin Nggih. kesini nek iso Iya. awet, iso gelem nanggap wayang, iso tetep budaya kuwi wis poin banget. Apa Iya. meneh Mbah Lurah sono keling. Wah, Oh, panjenengan iki aku ya bingung. Kok iso bingung? Sono beling, sono keling. Sono keling kok sono beling. Lah beling tenan panjenengane lak beling ngono. Sono Keling. Lah yo. Sono Keling sudah 3 periode Sa. 3 kali lho kaya masyarakat saking percayane, saking remen, saking sayange karo Mbah Lurah lho. Masyarakat. Ya, masyarakat Nah. lho, saking tresnane karo Mbah Lurah. Wong kok yo iso duwe babon ni loro barang lho. Ngerti ngono lah ya aku daftar sing nomor 3 to. Nggih. Masa kowe arep daftar? Lah aku yo ora payu-payu sih prene kok. Awakmu ki ditanggap ping pindho ngono Lah wae iya. kok wis ngerti lah Mbah Lurah Lah yo wis apal aku wis plek ngene wis ngene. karo Mbah Iya. Keling. Lah kandhani Mbah Keling ini saking gininya kan yang beliaunya sahabate akeh. Sedaya lurah-lurah sak kecamatan. Iya. Kecamatan. Ya Kabeh iso butrek. lembean iki kabeh yo rawuh matur sembah nuwun. Nggih. Nah, yang hadir di streaming juga disapa Mbak Tatin. Ada Iya. yang minta Pak Waris Sugiono minta podang kuning ini. Tadi Iya. ada titipan boten. Heeh, Iya. tadi Nggih. dari Mbah Lurah ya pengen naik Lurah, panggung. nggih. Dari Oh, iya. Ibu Bendahara Desa nggih badhe nembang. Oh, Nggih. siap. Jas. Iki pokoke lek dulur lembian kuwi kabeh wayangan kudu gruduk munggah panggung. Kabeh. Komplit niki penggemar Mas Trimo Pratama nggih kepareng rawuh sak CS iki. Oh nggih, sedaya. Pak Trimo Mbak menika Trimo. penggemar wayang sesungguhnya. Ya, itu. Di mana papan, di mana Ya. tempat wayangan beliau nyusul. Nggih, Mas Asem Rosanto, Mas Bambang komplit. Ije. Saking Ngawi, saking Bojonegoro komplit sami rawuh. Nah, Nggih. nggih. Wah, elok sanget. Ugi, Nggih. Mbah Nika Guru. panyuwunipun apa? Podang Podang kuning. kuning, Podang terus wonten kuning, sesi podang deman kuning. juga. Ya. Monggo mengke dipun aturaken setunggal-setunggal. Ada yang lain, Mbak? Wau nggih enten Gubuk Asmara. Oh, iya. Kudu kasih moro. Heeh. Nggih. Wah, Ingkang pundi remian monggo Pak Dalang, Pak Nggih. Alex. Podang Nganggo kuning K, mau. nganggo K. Masih tak kira iki ngono lho, Sa. Apa? Nek jenenge Alex iki kebayanganku iki wonge putih. Ganteng. Putih dhuwur Wah. ganteng ngono. Seko ngendi ngono lho, saka Eropa. Iki asline putih. Nang Lho, kok bareng iki ki dalume kan Ngawi to. Iki ki nek gone selipan-selepane gosong dadi rupane. Heeh, asline aku putih. Nggih, Andi sing putih apane genah? Wah, yo ndelik kok. Andi tak delok. Awas aja. Aku modelmu mung kaya bojoku wae yo. Ya tetep ana bedane. Alah ora beda. Piyayi nak ngono wis ora beda, tak turu mesti miring ngorok wis. Kaya ngono. Ya mbok nek jenenge turu ki ra kerasa. ngerti ya. Perkara ngorok apa ora ki sing ngerti sing jejere. Oh iya. Dadi berarti jenengan ra tau turu to? Wah, aku nak turu nang gurine bojoku ora betah kok. Lah kok apa? Miring ngorok ngentut pisan. Wah. Oke, ngono gawe daster kuning wis klomoh. Ya biyen katon apa saiki katon Nah, apa? ya, lek ngoyak-oyak Golek kepiye? sia-sia karo wong wedok, wong lanang iki nek ra ana wong wedok ya coto. Wih. Kok iso? Ya jajal lah arep Apa? arep jepit ke lawang apa piye? Hah? Oh iya. Sia-sia. Podang kuning dibawani ya. Dok. Podang Oh, kuning, Cik. podang kuning Iya. nggih. Pamundutan iki wau sedaya perangkat desa. Cik, Nggih, kalian niki Pak Waris penangkane. Sugiono, Nggih. Surabaya. Ugi Mbah Guru ingkang saking Laladan Dukuh. Nggih, Pak Guru. Nggih, Sing Mbah Guru, dukung. nggih. Nggih. Monggo-monggo. Yen Dulur kula saking Tapen sami rawuh. nggih, alhamdulillah. Nggih. Nadyan wujud temong baksi Iya. Pak Alek. Yun. Biasane wau yen ngendikan teng pecotot. Hmm. Niku masa bawa suarane ya kepenak. Lah kok piyayi budaya kok. Arek kok ngene iki dalang lho iki. Mbak Elisa, Dalang.
Dalang wedok. Dalang wedok. Ya dalang apa mangsane dalang kerusuhan. Wah, nak wong lanang kuwi nak ngeprak ora patek banter ning nambah Elisa. Wah, rasa kae. Emang wis tau reti. Wah, ngerti wae nang walikun gae aku nonton. Ngerti legu ngeprak piye. Wah, ngoprak iso mak prok. Prok. Ngono kuwi mbah. Kok pok piye. Mbah keprake dobel pira ora roh aku. Ben sing penting lak banter. Iya, iya. Nggawa sound system dhewe aku. Lah nek aku Ora kaya nek wong lenang. janji tak nggih ngoprak kuat ngene ku enek matus ngono ku rasane piye. Nah ya beda ya. Ada kelebihan ada kekurangan. Betul. Nek dalang wedok iki sing angel nek apa namanya? Ini apa sabetan, perang. Lah kok iso? Sabetannya susah. Sebabe Ono sing menghalang-halangi. Ora penak gitu. Ya. Sobat, Nek wong lanang penak. ya golek peniti sing pinter. Lah piye? Ya kok kon nata kene kon ngisepne ning mburi. Idemu lho. Kaya punuk ya. Ayo Mbak Tatin. Aku ta? Ya, giliran. Halos manis nang Ambo bilika kepareng rawuh Pak Alek, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa, Sinten, beliau Mas? Pak Samsi, Nggih. beliau Nggih. mantan wakil Bupati Magetan, Nggih. Pak Dan Ramil Nggih. Lembian, Sembah nuwun. lurah-lurah sekecamatan Kecamatan Lembian. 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 Masuk Sembah sembah nuwun, nuwun sembah Mbah Lurah Sedoyo. Mbak Lurah ku ya ora kuwi. Nggih. Wes winggan kula lana. Mbak Tatin ning munggah dirasani. Pripun ta? Niku lho, tiang-tiang niku Leng rasane? biasane lak jenengan kalih almarhum nika teng TV-TV. Nggih Pak Seno Pak Seno Nugroho. Nugroho. Nggih pripun? Ya, dikira niku jenengan cilik bareng gedhe bake gedhe tuwa gedhe. Melu-melu aku nek wis nyebut iki ra melu-melu Mas. Ora wani Pak. Tiang-tiang niku lho mang takoni sing brengos niku. Nggih Pak Alek ki ora ngerti Wis ya saya. ngerti, ya, Ora ya. ngerti sane nggon iki. Wong dalang Blitar iki ngomong niki gedhi iki bahaya balik dalang dicucup bun-bunane. Ora Ki percaya. padake aku demit. Kula cilik napa gedhe mang takon. Para penonton kula gedhi napa cilik? Gedhe. Sik. Gedhe napa cilik? Gedhe napa cilik? Oh ya wis ra apa-apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenane. Tenan. Hah apa? Jenengan tak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. Sa. Apa ya Mas ya? Eh? Hah? Sing cilik kira-kira apa ya Mas? Ngapa? Ngapa kok melayu-melayu? Ngapa kowe? Gak ngerti aku. Duduane tadi. Ngopo? Kok duduan padake? Engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. Alah ngono entak tak padune ra. WA aku karo WA-mu kok saling pita. WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kono gedhi kok. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. WhatsApp. Oh, tak kira WA. lek Tua temak teratat aku. Bahasane piye WA-mu? lebokno Lebokno nggone. WA-ku. Heeh. Lan WA-ku lebokno WA-mu. Lah gonmu cilik apa sedeng iki kene gedhi. Sik. Wandang. Ya. Kuwi lho foto-foto Oh, ngono lho. ya. Mbak Lisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Kok iso ora cocok. Ketok men senti. Wong aku lagi Sentimen. lingguh wis nganu lho. Wis Lagi antang. lingguh wis dijak omongan Mbak Titin kleru, seru kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal Eh, klerokno. Pak Alek. Nuwun sewu. Aja Titin ke bakul wedang. Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Ngono lho. Sing muni Titin sapa? Awakmu? Kuwi cek ya padha karo Tatin kuwi. Lah kok iso? Iya budek. Lah
Kok malah ngoneke budek? Lah iya. Lah jenengan ngerti apa? Apa? Asmane sinten? Aku to. Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tating ditot. Hmm. Daleme pundi? Saking Sentolo, Yogyakarta. Mana? Heh? Lho, budek ta? Ora genah wae. Kowe krungu ra sing cerak. Ya cuk krungu. Krungu. Wong tak kene wong bolone iki bedina payah karo Pak Alek kok. Dites yo pane to. Lah tak takon Rek. Alah siap. Rek Gareng. Ya, Jenengmu sapa Rek? Kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira Rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Nah. Alah sing siji neng Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah no. Enak. Kupingmu lancang ta. Lho wong cah kene bedina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming. Coba aku jadi penasaran coba apa? Namanya siapa? Elisa Urcarus Alaso. Tinggalnya di mana? Di Yogyakarta Demagijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti koyo budek kowe. Alah. Ngomongnya Alah ngomongke sapa kok genah koyo Genah kaya ngene. genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Urcarus Alaso. Ayo. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya, aku sing kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono lho. Oh, nek gelang ngono. Ha nek ali-ali? Nek lho. Wong edan ngono. Kuwi jaluk ali-ali. Oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Nggih? Nyuwun pangapunten rada benging sithik. Jenengan ngelok niku kula napa? Wong kocluk. Kocluk. Sing kocluk ora aku tok. Lah, Jenengan iki kocluk. apa iso? Ngerti wong kocluk kok disindeni. Oh, alah yo. Lah yo. Berarti kita kocluk bersama ya. Mobilnya ganggu ae. Nggih, diterusne Mbak Elisa. Ya, Monggo. Mbak Cek. Ya, Dolan monggo. sono. Bareng wis entek sore kok ganggu ae. Iba bunga henga. Hati-hati, Pak, sikile kepidek. Tiku nyanding bisa dadi tombo. Yuk. Teater ki. Podang kuning, monggo. Nggih, remenane dulur mriki Mbak Elisa nggih. Jeh, Mbak lerem, Tatin. lerem. Menika Karep kramane cara tayub Mas Tok. Firman. cara tayub. Oh, nggih. Niki. Nggih, monggo. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mister anggonku golek ora krasa.
kencur. Tuku kenjur, susuke kapur. Warga tunggur, muga-muga tambah makmur. Nih. Ayo, ayo. Tuku kenjur dikreseki. Apa itu? Warga tunggur, muga-muga oke rejeki. Kowe apa kencure dikapakno? Iki kudu tuku kencur. Ya. Ayo. Tuku kencur cacahe 6. Ya. Mugi warga tunggur tansah ayem tentrem. Amin. Awak kencure diapakno? Aku ora nganggo kencur. Ya nganggo kencur kok. Ora nganggo kencur, ora nganggo bubur. Ora. Aku gawe bubur. Piye Jare nganggo kencur nganggo. Jare nganggo kencur nganggo bubur. Sik rumangsaku ki mau aku ora ngomong kencur kok iso ngomong bubur. Tuh ngombe bubur ketane. Sik to. Bubur kok diombe. Ya Ngombe kencur. Ngono. Bubur ya. mangan bubur. Ah. Mangan bubur ketane ireng. Heeh. Dulur tunggur sing wedok muga-muga meteng bareng. Kocongane miteng bareng. Kok repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya malah dindelep. Wong sak tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Elisa Mbak Sehat. Tatin, rezeki kathah, Mbak Elisa. banyu milih. Mbak Datin, langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggah. Wow, Wonten Mbah Sono Kelin. Mbah Camat wonten syukur kaliwan para kadang-kadang Demang. Leres Katuran nggih. minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan De Lia Aprilia kelawan De Niken ya. Nggih. Maka Monggo. terus Ya. bajeng ucap. Ya. Slidro, monggo. Yuk. Ah, Siap. Ya. Monggo Mbah, keparengan minggah panggung. Yuk, cok tito atur lagi. Yuk. Beliau Balurah Sono Keling minggah panggung monggo. Oh, jagongan riyen. Ya. Sembah nuwun. Ya. Wis nduk wong ayu. Nggih. Salaman. Niki kersanipun Mbah Lurah Jumenen Nggih, menika sepot. damel sepot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Oh nggih, siap nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, Nggih. alhamdulillah barokahullah. Amin Rama amin Demang, pangestunipun. Pinanggih malih. Oh inggih boten Panjenengan dikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu doa restunipun. Seorang Demang yang selalu dicintai oleh masyarakat Nyai Mbah Tunggur. Nggih niki pripun nggih sudah di makan usia senja. Mboten napa-napa. Golek para bidadari niki bingung. Mangga. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi Bapak mantan Babuk kula lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukamara, Plausan ing saged rawuh dipun sekecakaken sedaya kemawon. Niki damel namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Sono Keling Nggih. nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatin ora ndampingi panjenengane. Oh ngoten. Mengke niki lek pun wonten Monggo. request kersane Malah jumeneng ngoten. Pikajeng kula ngeten sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, Monggo. nggih, Ah. nggih, tepuk tangan nggih rumiyin. Oh iya, monggo.
Cethuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Dalange. Dalang akrab banget karo. Kula dikepung para bidadari ini bingung aku sis piye iki aku. Ngaten lho, pripun, Mbah? Pun sedaya niki minggah bidodari. Bidodari. Wah. Bidadari. Para bidadari dari Kayangan yang turun di Desa Tunggur yang sangat cantik-cantik. Iya. Karek milih lendange sapa kula. Wah, bingung le milih. Niki kur secara kebersamaan niki lagu wajib kula pepeling mawon langsungan. Wah nggih, pepeling ben padha eling lawan Mbah Demang Tunggur. Ya. Pepeling, Cok. Yuk diaturke. Yuk. Yuk. Mangke diterusne Blitar. Nggih. Tanganane Pak Samsi. Sholat saya tindak mungkar magrib lan insya jangkepen ayo gane ditambah sholat tunai iku perintah agama eling ono ning donya wong ketela
matur suwun wedal kang dipun parakan mugi-mugi sedaya kru wayang kalian sedaya para bidadari selalu ngumandang di udara. Amin, amin. Matur suwun. Simbah nuwun Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mandhapipun nggih. pagetan ngumandang napa pripun? Nggih. Wah, nggih. Mbok bilih menika ingkang nggih. Ya. didhawuhi melih sinten Mbah Lurah? Nggih, pokoke kur anu lagu campursari ndandut. Ya. Nggih. Anu panjenengan ingkang Nika Mbah Lurah Puput, Mbah Lurah Nguri, Mbah Lurah Panji, Mbah Lurah Tapen lengkap nika. Ya, Panjenengan katur celuki danten nika. Pak Camat Pokoke ora gelem digandeng. Lah niku jane Mbah Camat kalian Pak Dan Ramil monggo. Monggo. Niku jak sareng mawon malah kur malah Pak sekejo. Samsi, Monggo. nggih. Pak Samsi, Pak Monggo. Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kap selesai napa? Nggih. Napa? Kapolsek. Apa Mas? Kapolsek. Kap Yo di Polsek. Oke, Kapolsek. Nggih. Pak Demang sedaya ingkang rawuh. Nggih, Mbah Demang-demang Nggih, sedaya. sedaya ingkang pokoke rawuh. saking Pak matur nuwun sanget. Nggih, sembah nuwun. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun. Hirobil. Mbah Lurah, nggih. Irobil alamin nggih. Matur nuwun. Berkah barokah nggih Pak nggih. Lurah nggih. Yes. Nggih. Di seperti Ya. magetan Yo, kumandang ngeten seperti nggih. magetan Nggih. kumandang. Pak Camat, Pak Dan Ramil, para demang-demang sedaya, Pak Samsi, Yo, Pak. katuran tombo kangen menika. Ngumandang. Kalian monggo. Diajeng Karmini. Ndoleng nonong ndoleng. Remasaku kaya PBB. Siap, gerak. Lalale. Monggo, Monggo. bapak-bapak, Mbah ibu-ibu. Demang, Mbah Demang Pupus, Mbah Demang Direk, Lendeang, Apen, Bangun jiwa Mbah Duko, monggo mriki. sosial Mbah Dukanji, monggo. Maha kuasa Boten katon pen menika. Mbak Yu, bendahara desa, monggo. Samsi Minggah panggung. Mbak Yu Karmini Dan dikoordinir monggo Mbak. Dikoordinir bapak-bapake kersanipun minggah panggung monggo. Yo lho. Nuswantara. Kawuryantang segala ketinggalan ayem-ayem Monggo Mbak Lurah. Wisata Protani Nara Prajalan Tamtama Gelong Tunggal Cipta Rasa Bediran Karsa Gumraga Tumandang Andang Nagara Kang tumuju Mbak Kalimah. marang katentreman Monggo sedaya Mbak Lurah ingkang rawuh monggo. Katuran minggah datang pepanggungan monggo. ing kutha lan desa Magetan ngumandang. Nika Pak Camat sampun tindak. Monggo Pak Dan Ramil Diajeng Karmini. Monggo, Bu. Pak Monggo. Samsi. Pak Sedaya Samsi, para monggo. teman. Pak Para Camat. teman kang boten kasebat setunggal monggo setunggal awet boten ketinggal saking mriki ingkang rawuh. Pranyata kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah maha kuasa ada Monggo, Bapak. dasar Pancasila. Mbak Lurah ingkang rawuh. Tansah ngumandang saindenge nusa Pak Samsi, Mbak Bilin, monggo. kawuryantan segala Jalane, Cok. Jalane, Cok. Wisata Monggo Pak Dan Ramil. Rotari Nara Rajalan Tamtama Gelong Langgeng Cipta Rasa Bedilan Karsa Monggo Bapak, monggo. Tumandang Angkwengun Nagara Tumuju. Kang tumuju
bakale kondang yen to kabeh gelem tumandang. Laras. Alhamdulillah. Nah, niki Pak Camat diaturi mic. Nggih. Niki. Ini Mbak Elisa. Niki Mbak Elisa. Mbak Tatin. Niku Mbak senes Mbak Titin niku Mbak. Ya Mbak Titin ke bakul wedang ya. Nggih, alhamdulillah Mbah Lurah nggih. Sedaya Mbah Lurah alhamdulillah kepanggih melih. Nggih. Bapak-bapak pembangunan. Nggih, terus Wakil Ketua rawuh Pak Yatno Ki. Alhamdulillah. Niki dandangu sanget boten kepanggih saestu niki. Nggih. Mbah nuwun Mbah Lurah nggih rawuhipun sedaya mawon nggih. Pangapunten. Pak Haji Abai gitu. Nggih, rawuh. Nggih. Pangapunten. Pak Mohon Haji izin Suyatno. Pak mantan Babu Mbah Samsi. Nggih. Tes. Pangapunten Mbah Samsi, mantan Babu Magetan. Beliau Pak Yatno, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Magetan. Nggih. Mbah Tek. Nuwun sewu. Mbah Tek rawuh niku wau. Nggih, Mbah Jane Tek juga. dijak minggah niku. Alah pun tahu. Nggih. Mas Hari Kula juga mboten saged ngeten. langgam Jawa mondo menyanyi kula wakil Mbak Elisa niku. Oh, nggih. Lah niku wonten orjen kok. Nggih, Nggih, lagu niki- campursari ndak apa-apa. Komplit tok niki Nggih. komplit. Napa Niki kersake Mbah iming-iming Nguri napa Mbah Diren? Nggih, Bandiren. Bandiren. Nggih. Nah, Mungkin napa? nyawer kula sawer. Nggih, Alhamdulillah. siap. Matur nuwun sakdereng. Nggih. Napa iki? Lah biasa. Yune napa? Nah, Nggih Lintang Asmara mawon. Lintang Asmara, oke. Oke. Lintang. Mbak Elisa. Ya, Langsung dalem. caket mawon kalian Bapak. Siap. Nah, niki kersanipun duet kali Mbak Elisa. Spesial niki kagem Mbah Lurah pokoknya niki. Yuk, siatu iki. Monggo. Oh, nggih. Lintang Ya. Asmara. Lintang Asmara. Yuk. Mbah Guri. Monggo Mbah dipun telasaken mawon. Kok dipotelasaken. Ya tegese ki lagune Oh lho. iya, Mas. Luar biasa, Mbak Lurah sembah nuwun. Sembah nuwun Mbah Mbah Lurah, Pupus, Mbah Iya. Jaros. Apa Mbah Pupus? Diren, Mbah monggo. Pupus. Wajib. Wajib nggih. Lagu wajib lho Mbah Pupus nggih. Nggih. Mawon. Mangke apa? Nggih. Kenten mangke apa? Hah? Empun. Nggih, sampun. Ming pisan iki Nggih. biasane mindul. Mbah Pupus lho, monggo Mbah Pupus nggih. Napa? Nggih. Karangkates. Karakates. Ya. Bumpipah. Oke. Yuk, Karakates dianu lagi. Nggih, Ya. monggo. Nggih, niki biasane kali Mbak April. Ya. Wonten, nggih. Nggih. Yuk, oke, Cok. Yuk. Karangkates, monggo.
nuwun, sembah nuwun, barakallah sembah. Terima kasih Mbah Bungkus. Nggih. Terima kasih. Nggih, Mbah Dukung, Mbah Diren, terima kasih sembah nuwun. Sedaya sedayanipun nggih. Wah, jan ngeten iki guyub rukun saestu Pak Alek nggih. Nggih. Niki Matur nunggal nuwun. rasa nunggal tresno. Kleru Mbak Lurah. Nggih. Kotake Niki sing beto aku. mula Nggih, lek nyanyi. tenggene ngeten iki Alhamdulillah, matur nuwun wis. Nggih. Sembah nuwun. Ya Allah, alhamdulillah Ken. Nggih. Niki Cinta apa Her? Napa? Pak Matur nuwun, Alek. matur sedayanipun. Mbak Elisa lenggah ya. Nggih, Mbak Tatin, Mbak Tatin. Tatin. Kok yo wis Matur nuwun Mbak Lurah, Mbak Camat. Jenengane Sik tak matur. Mugi-mugi Titin kok aku ngerti. mugi mboten iya tak matur nuwun. Nggih. Diparingi muga-muga ora loka tambah kebak kuwatah Amin, rezekine amin, banyu amin, mili. amin, amin, nggih. Pokoke mboten enten kendate. Nggih. Niki anu napa Pak Dan Ramil. Nggih, Pak Dan Ramil Pak kalih. Dan Ramil, Nggih, monggo. seneng ya. Kersanipun Pak Dan Ramil. Nggih. Nggih. Monggo. Nempang mriki, Pak. Nggih, monggo. Mumpung enten kesempatan. Wah, Nah, sing saka nggih. Magetan do rawuh Mas Suwo. CS. Alhamdulillah nggih, Mbak Trimo tetep setia nggih Pak Alek nggih. Nggih. Nggih, Mbak Trimo. Pak Dan Ramil nggo mriki. Monggo. Nggih. Kota. Pak Suyatno mawon. Pak Suyatno monggo. Abah Yatno monggo. Jahe jatuh bersama Bapak dan Ramil. Ayo goyange. Aja. Alhamdulillah Mas. Bengi iki Lair. luar biasa. Luar biasa. Ah, jan Barometere ana ing Laladan Magetan ki ya ning Tunggur kene iki, Nduk. lah nggih diparingi terang. Nggih. Penontonnya juga banyak sekali alhamdulillah. Jim. Menika wonten rawuhipun Bapak dan Ramil Bapak Sarpan. Pak Sarpan dan Jim. Ramil nggih, sembah nuwun. Pak Haji Ugi Suyatno ki Abah kemana? Suyatno, monggo Nggih. pinara Abah, ya Aku lali nggone Abah Yatno ampun. wayangan tanggal piro Sembah tak catet nuwun. lali. Lho, iki nek lali berarti dhewe ra Boten, katut. boten. Mas. Ya ora katut awake dhewe iki. Oh, wis manjer kok Ah, lali. nggih niki Abah. Ya, oke. Monggo. Pak Dan Ramil sing niki, yang Ya. bae niki Tes. nggih. Nggih, monggo niki mbok pilih. Pak Dan Ada Ramil kula suro sik selo telunggon. Nggih, alhamdulillah padalang nggih. Nggih. Nggih, amin, amin. mungkin ada kata-kata kagem Desa Tunggur Pak Dan. Nggih, Wonten dawuh-dawuh, monggo. Mbak Lia terima kasih waktu dan kesempatan. Jim. Yang pertama saya ucapkan kepada seluruh warga Tunggur, acara malam ini dalam rangka bersih desa. Betul. Mudah-mudahan Pak Lurah, semua perangkat dan seluruh warga masyarakat betul-betul bisa menjadi masyarakat yang bahagia, yang Amin. aman, Amin. betul-betul dijauhkan dari balak dan dari bencana. Amin. Amin, amin, Ngoten, amin. Mbak Lia nggih. Ji, terima kasih Pak Dan. Abah Suyatno, doanipun napa, Abah? Monggo, Pak. Idem Pak Dana mawon. Nggih, Nggih. ide. Dem sama Yang aja. penting nyanyi ya, Pak. Yang penting nyanyi. Nggih, lagunya Abah nyanyi. niki sinten riyen monggo? Nggih. Iya, abae. Nggih, Abah Kang Sepuh mawon riyen. Nggih.
Lagu wajib, Pak. Nyuwun anu. Mangke kur nggih. Nggih. Kur ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan, Oke, Ninggal katresnan monggo. Abahe nyuwun ninggal katresnan. Nggih, ya Allah. Janten. Niki apa? Nderek nyanyi Mbak apa? Elisa tanggal 20 ya, Pak ya. Oh iya, heeh. Oke. Monggo. Yuk, ninggal katresnan yuk, Cok. Monggo. Yuk. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya Aja lali pawengku Pendane napa? Napa Iki Pandan Ramil napa lagune? Oper Pak Dan Ramil, monggo. Sakjane kula ini mboten saged nyanyi, Mas. Nggih, mboten napa-napa. Tapi mboten napa-napa. Nggih. Hukum panggung niku namung kalih. Bebas mawon. Oh, ngoten Nyanyi nggih. karo Nggih. nyakoni. Sakjane niki wau masuke Mbak Lia ampun disambut apalan kula. Napa niku? Nggih, aja dipleroki. Lah. Mboten napa-napa. 2 kali 3 kali ndak apa-apa. Yuk. Yang penting nyanyi. Atur keco. Yuk. Monggo, aja dipleroki. Yuk.
Mas Gareng, Pak Gareng, Pak Dalang, Mas Nggih, Kimbo. keripik gedang, keripik telong nggih. Ha, Nggih, sembah nuwun, Nggih, sembah sembah nuwun. nuwun, Pak Dan barokah Ramil, nggih. Abah, Nggih. nggih sembah nuwun. Terima kasih. Alhamdulillah. Menika tebih lho Mas Gareng. Abahe tebih. Abah menika dari Panekan, Dari Panekan. rawuh mriki lho. Alhamdulillah. Ini ora ngene karo Mbah Tunggur no gak mungkin. Nggih. Bolo kentel. Wah, nggih ta. Kepinaringan sehat. Teman seperjuangan Merah lho. menyala. Nggih ta. Alah alah alah. Alah. Abah iki mesti ya. Terima kasih. Oh iya. Nduk, Nggih, tetepi terima magim yo, kasih, Nduk. Cik.